Ya Mbah Nani. Mbah Nani Eyang Putri. Setia iya. Iya, kula percaya kok, Mas. Iya, Mbak Yu iki jan hebat-hebate Piyayi Putri. Yuk, lanjut. Ora enek wong sak donya. Ora enek upama enek pra golek liyane. Oh, delmu ora enek ngono itu. Duh, kusumo. Sesarengan kadang-kadang HRS Multivision Saporsari maju bersama Mitra Multivision Indonesia. Oke, kasih arahkan langsung lumantar radio Putra Buana Garuda FM. Foresta FM